Oh alah, Tentengane Mas. Pak iki jan pinter. Aku tak mbawani bae sampean sing nembang. Oh nggih. Gegarane wong akrami nyanyi Nur. Nyanyi Nur Mas Nur mau ke lho. Oh ngaten. Terus kok kadoan. Heeh. Yai ganteng. Tutu pondo tutu rupa. Bukan harta, bukan wajah gitu ya. Kandhanono kae lho pengantene. Oh, Mas. Katanya orang berumah tangga itu modalnya bukan harta, bukan wajah. Ning nek aku ya nek orang ganteng aku ya ati pawit tane terjemahnya to kalah sithik karo Nur ora apa-apa mulur kulino aku ora ngono. Oh ngaten. Kan ndandono pengantene Mbak. Modal orang berumah tangga itu Mas hanyalah akhlak. Hati dan cinta. Akhlak Mbak. Akhlak. Tapi nek ra ndit ya ora iso mangan ya Pak. Iki nomor loro. Lah kudu ada. Duwe duit sugih ning ora iso jumeneng piye? Gitu. Ora iso jumeneng maksudnya lho. Ora iso jumeneng ngono. Panjenengane kok sasmitone jumeneng kok ngeten lho, jumeneng ngeten iki maksudnya. Pengantene ngono lho. Mas tahu Mas? Heeh. Enggak bisa jumeneng gitu loh. Tahu Mas, masih nggih. Luput pisan kena pisan. Andanono. Apa ya? Kalau sekali salah melangkah, ya selanjutnya pasti akan salah melangkah. Yen gampang luwih gampang. Niki nggih, terjemah nih. Mboten salah. Terjemah kayak tadi orang rumah tangga itu gampang-gampang susah. Iya, gampang-gampang susah. Makanya modalnya akhlak. Iya, kalau sekalinya dapat gampang ya gampang. Tapi kalau sulit ya sulit gitu ya, Pak. Jadi gampang-gampang susah. Gampang-gampang susah. Yen angel langkung. Maaf nun sewu. Niki mulai ojo cedak-cedak. Mboten maksudnya niki ajeng nyekel mriki napa? Ora, ana bojoku. Maaf ya Bu, sebentar pinjem. Tan kenotin numbas arta. Ayo. Mbak, aku tak moyoki. Moyoki apa? Moyok ini ku napa, Pak? Mboten, moyok ini ku napa? Tak moyoki. Lagi maksudnya moyok ini ku napa? Kan nembang wae tak poyokane. Oh nyenggaki, lah. Orang ngerti bahasa Banyumas ya. Ngising koyo ngopo nyatane Leren wae Mas Nur. Leren udut Bang Amor apa aku tak gandeni. Ora usah nek bayar aku ora usah. Sugeng rawuh, selamat datang para tamu. Terima kasih atas berkat dan doa restunya. Yo.
Niki ora cetha kok senggakane. Sengaja. Piar. Enak pikir ngeten ora dibahas. Enggak andane Mas. Mas ya. Wong senggaan kok model anyar ki lho kaya wedhus ngono. Kula niku dianggep wedhus lho, Pak. Kok Nino masa wong kadang dikira wedhus. Ya kawanangan bojoku kuwi nesu. Masa wedhus kok ayune kaya ngene iki gak wedhus model. Ya budgetke sepotong meneh. Wedhus ra genah iki. Sepotong meneh Mas. Nggih, Pak, sepotong meneh 100.000 lho, Lus. Karo saka Pak iki. Rendo wengi dadi ati. Iki garwane melu ora, Mas? Garwane iki melu ora? Apa ora duwe garwa to? Kandoro. Bagiannya tak matori. Iya, iya. Bagiannya sampean tak niki. Wah, aku nonton lah. Panjenengan yo pinter kok. Aku wis bawa mek keringetan. Aku mesan Mas Nur ki mau ora udut-udut lho. Lho Mas Nur malah dapat friend di sana. Besok rawuh dumateng para tamu. Matur kuning kanuwun ingkang tanpa pindhan. Mbak Lucy, istri saya dulu penyanyi Mbak. Karena disenengi karo MC ini. Iya. Njuh aku ora oleh. Kok aja nembang nek nembang kowe disenengi karo MC. Mbok saniki pake nyenengi aku wae. Aku ora MC kok. Nur kae MC. Kulo maksudnya kulo mboten pengen MC iki gawene nyenengi sinden, Mas. Karo sing anyar senengi ngono. Kulo niku pengine disenengi pake ngoten lho. Iki gara-gara bojoku ora nembang ya gara-gara ki mau. Lho. Anjirane kok ya ning kowe lho. Iki serampung apa sih? Sepetil meneh? Sepetil, Pak. Sepetil maning. Ya sepetil maning kok tak aku nembang maning. Nggih, sepetil. Mas Nur rokok karo entek soalnya. Ora apa Mas tak kancane. Bayarane padha senajan to. Lah kula, Pak. Gampang. Oh, gampang. Omahku kene. Oh. Pancen gampang. Nek adus-adus barang ning nggonku eneng ora ning wong. Ning didusi lho, Pak. Ora ning wong, adus dhewe wae. Oh, didusi to. Jendelane mengo kowe. Jendelane mengo dipamungi, Pak. Nggih, dipamungi ya. Wijan. Adus jendelane mengo jan saru tenan. Ayo, arek sithik. Mas April, Sugeng rawuh. Tono Mas, dompete Mas, iki ana penyanyi apik.
buat Pak Priyadi. Ora usah ditukerin. Ora usah ditukerin langsung wae. Mbak, iki ya sing nganggo jas iki mbiyen pengulu, Mbak.